Yen iki ngeyel kok. Wis sakarepmu iki wangi Bagong sakarepmu ora sakarepmu. Ngiwangi no. Wah. Reng Apa ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. ayo sing kemandang Ndara Sucati. Piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu malah do tetengok. Ha ya alon-alon metu kok dipeksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan kok. Wis kono padha budalono niki ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong ngestaken dawuh nala garing sepuluh gaja gawe kapitunaning para kawula ngestaken dawuh Bagong ngorek Durna sing maju ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah nduk jago siji meneh rek. Setyaki Wonten dawuh. kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Iya, rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, Kula ora wedi dikurubut Kulawa. yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa. Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Panjen iki ngeyel kok. Wis sakarepmu iki wangi Bagong sakarepmu ora sakarepmu. Ngiwangi no. Wah. Reng Apa ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. ayo sing kemandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omong so Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam 1 kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. ya wis ngono aku ora sida ngiwangi. Wah, cangkemmu elek ora. Iki nek ora sida ngewangi awake dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gawe wis. Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan nang jero. Reng ayo metu. Iya iya. Nek ora tak gusahi ndak mingar domong wae. Anggere muni domong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dilewerane kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Kok Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku nuruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun Simbol. Iya, sing ati-ati nggih. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Arang ketrucut e. Kene yo, yen randono yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae. Setyaki Wonten imbalan. budana kang padha seba ingsun kundur ngedhaton Nuri ngestaken dawuh. sayuktine ingsun lagi bingung. Bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Kuwi nang nggo mlaku motor-motor e. Budana kang padha seba. Nuri ngestaken dawuh. Wonten napa paduka kula wau paring dawuh. Dene paduka sajaipun nendeng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncak. Pusaka Ndarawati oncat. Iya. Senjata cakra ilang saka padokaning pusaka. Bagong tak kon lunga kok kowe isih.
isih krungu suarane. Nun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Nggih. Nyun ngapunten budhal kang padha seba isun kundur kedaten kula nistaken. Kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan le. Iki mesti bakal dadi perang gedhe. Merga kowe nantang Begawan Durna, aku nantang karo Sinuwun Prabu Mandura. Wis ora usah kuwatir. Bangane awak dhewe kelangan Petro. Ha iya. Awak dhewe luwung baya mbudidaya piye carane supaya iso mboyong Dewi Werantawati. Ha iya bener. Ning Kurawa wis mlaku baris rantak-rantak. Kok sik iso uga Kurawa kene ngarep upacara? Ora. Baris kok ngarep upacara iki dinane ora Senin kok upacara. Sesuk-esuk ki Senin. Nah iya. Pak Pethoke ya Reng, ngati-ati ya nganu wer. Ora kira. Kowe ngono aku duwer kok. Ya wis ngati-ati ya, Gong. Pangestumu tak jaluk. Kowe wong tuwa ngasuh wae ora usah melu-melu ya. Ndara Kartomarma. Iya, Bagong. Aku sing goleki karo kowe. Nek pun ketemu manut tak bondo, tak princung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan boyok lawan Dewi Werantawati. Ngerti yo, Dewi Werantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. Semanten ugi kula, Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Werantawati, kula kelangan Petruk, mula mbangane Petruk mati, mongko Petruk menika rol-role Panakawan. Petruk niku anake bapak, nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati luwung kula mawon sing kudu iso budidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apa? Wani aja linggo ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhak yen pancen kowe wani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candhak. Siramu tak jebleske lemah pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene margane Patimo Pangga tak ayoni Ndara Kartomarma. Lagi kur tak suwuk. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kaandane suasanane kudu suwuk kok dadak ngenteni. Ha, nane na rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, aku ora mentolo yen to kowe diajar para sata Kurawa. Iki mau kowe dikapake karo Kartomarma. Rek kae nggih kaya arwani ning jebono pancen kula niku wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong, Nun, tahe wangi. Lek kuwi wangi iki ndelik-ndelik. nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndarawati. Yen konangan aku didukani. Pun mengkene wonten dukane Sinuwun Ndarawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinuwun Ndarawati. Mboten perkara wani, mengke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Pemene ping matur Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya, Bagong. Nggih. Ki mak plothok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhane ngeyel. Malah nyekek geguyu aku. Yo. Pun tindak mriku. Yo, Bagong. Kartomarma mundur. Iya. Bapa Penemban. Ing ngatasé musuh Bagong kok kalah.
Kok iki derajate kadang nata kok dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Iya, kasinggihan. Setyaki ngamuk unggung. Sanjaipun Setyaki mboten mentala nyumurpi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Kemudian piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngewang karo Bagong iki kepiye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati lah Setyaki ngewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Iya. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kalian pun Kartowarma. Kula dipun amuk kalian pun Setyaki. Kula semanggaken. Tur sasana kok maju dhisik. Hai, rekae yo mendang paripurna. Ndang rampung lho iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang, jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong merkono pepalange Setyaki. Oh, kuku karepe dhewe panas maning jajalan. Ya, nadyan kowe dewangi Setyaki apa kira-kira Setyaki? Wani nandhi kridaning Nalendra Mandura. Anak Prabu. Oh, dulu. Inggih. Sampeyan kok mundur niku lho. Oh, inggih kula ingkang badhe munjul sopatung Anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Darawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar mawut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wantun kalian Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Werdine piye? Jalanane napa? Oh, kula nuwun pangapunten. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Kyai Prabu Darawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Darawati ora adil. Setyaki kaya Bagong yen ngono Baladewa ngewangi sata kula. Piye kok mlayu? Bagong. Nun. Aku ngewangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan sampean mboten ngewangi. Bagong. Nun. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Prabu Mandura mongko nggawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan nggawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi ning aku wedi didukani Prabu Darawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean iku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula. Nek kira-kira kurajeng dikeroyok Kurawa sampeyan duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatria sampeyan. Iya. Nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gata wesi kuning? Jupo. Tantang Baladewa Nenggala karo gata wesi kuning menang endi? Ngono. Engko meng ngono kok mundur. Wah, dipisi presane bae akeh. Isin Setyaki Senopati Darawati kok wedi karo Nenggala. Gata wesi kuning dituru Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piye akeh. Ngono Bagong ke? Yo. Gayeng iki. Kene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Ngono nganti aku didukani Sinuwun Darawati ra iso omong aku.
Mongko kae gawa Gada Wesi Kuning karo Nenggala. Wah, pecukan Gada Wesi Kuning didu karo Nenggala pusaka ampun. Duer. Sinuwun Ndarawati Clorot. Ana ngopo Setyaki? Reng, ngapa? Montore jukur saka parkiran. Iya. Ayo mulai. Kae iki selah-selane angel. Mulai ya salen siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki wis nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo karek iki wong seneng-seneng kaya gong ora. Wis ayo, iki mulai ora usah mulai. Iki ora tanggung jawab nek mulai. Ditonton sik Ndrawala karo Drastyaki le gelut piye menang sapa? Ana deling aja-aja nggawa Gada Wesi Kuning. Engko nek Sinuwun Ndarawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndarawati ki wong arif, wong bijaksana kale. Dian pancen Setyaki wis diniyati tenan yen to belane karo si Bagong. Lho, ngligo pusaka garba ruji Kyai Gada Wesi Kuning. Dasar Purnyata. Kowe Prabu pancen wis niat belani Kurawa gawa Kyai Nenggala. Mentala karo Bagong, mentala karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nenek Bagong tekaning pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok gawa Wesi Kuning? Yes, Ben, ayo jajal ditu. Wesi Kuning karo Nenggala menang endi? Dia ora edan iki tenanan. Lho, kowe adal arep nyoba pusaka Dewatan. Jojok Kyai Nenggala. Diban Gada Wesi Kuning pecah. Wah, mati tenan aku. Tak tegeli kok ora Prabu. Setyaki, Setyaki. Oh, Setyaki, boten timbalan. Sing ngakon sapa? Ana ing Paramatan Agung Negara Ndarawati mau, kowe nek wis matur karo aku, kok Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nrajang pawaring nata Ndarawati? Malah kowe ngligo Kyai Gada Wesi Kuning. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, kadang-kadangane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karu-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang ngido Kyai Nenggala niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethuk Setyaki nggo Gada Wesi Kuning. Setyaki wonten timbalan. Karmu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngomong sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe nyuwun tulung kalian kula supados kula munduraken Kurawa. Lha caidan tenan lho. Bagong ngenteni? Hi. Bagong. Nun. Tanggung jawab. Karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Beres ngakuron aku. Saiki kon mrono. Iki lagi ono perlu sik tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sik ada tanda tangani apa aku ya rendeng. Ayo mrono bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Heeh, santai-santai. Kono dhisik. Nggono. Nggih. Anggere ora rene aku didukani kok Prabu wis tak ajar. Nggih. Endi? Mangkru mbiyen. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa to kowe iki? Kosike santai wae. Iki kok tlonjonge tekan kono. Ora usah kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki ngomong nek kowe sing ngakon. Ah, niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun nesuri yen kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nylametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Setyaki disaut cek diduk karo alun-alun. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tok kudang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara.
Nek kula mati, aku layat menten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean karo niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ora mentolo. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggak Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kula tak ajari. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki wonten dawuh. Kowe ora dikon Bagong. Kok mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampeyan. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tak ketok udang, tau tak ketok omong ora ketemu sedina. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok ora Bu? Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyuwunaken mangapura. Lho linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun mapunten menawi Setyaki nggadahi kreket lan kakat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan iki sing nggawa aku ing mbeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile becik mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng iki dinake mripate cekot. Sikile becik tangane cekot itu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai reng, wis ora. Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku, Kang. Bar iki mulai ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Terus saniki kula nuwun sewu. Ya nggih. Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem. Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisah ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kan panjenengan kalian Setyaki menika awit wonten atur ing badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kan kula. Kok ora Bu? Kanjeng Rama, kula menika dipun pengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mila sawenika ngaten mawon, Kang Prabu kundur wonten negaring Astina, munjaken sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negaring Ndarawati, Wrantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandrakumara njaluk pamit Nyai. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Wrantawati matur kaliyan aku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusuman ketok kaya Prabu Baladewa e. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, gareng kon mrene. Apa timbali Ndara Kresna? Nah, iki ngene komplit aku lek dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kae. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. Kowe bali yo? Nggih. Omong karo Petruk? Nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih.
Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lilang dek kapan nih? Wis ora perkara kuwi prilang dek kapan ora senjata takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara wis ketembung anggrek. Kasih iki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngapa iki ra ngomongke kowe lho? Wah, ora. Wis kono omong. Nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu, nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul, tak ketemu Ali Petruk, tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati, mbok garek iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun tak pun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih, ngestakaken dawuh sinuwun. Gandeng kabeh wis katon padhang Kurawa wis kret lampit brungkat impul nekuk penjalin bali marang Raja Ngastina. Nggih. Semono uga Gareng lan Bagong ingkang diutus kelawan Petruk. Nggih. Ning aja nganti kendhu nggonmu ngrondani kana negara Indrawati pagrana ingkang bibit. Aja nganti ana ingkang maraja saka sela-selaning Garu. Nggih, wis tak kendhel. Kon Kakang bakal nunggone nang Praja Indrawati sapa ingkang bakal iso ngaturake kunduring senjata cakra ya Kyai Cakra Baskara. Bakal tak paringi triman ya kuwi Atmajaku Dewi Rantawati. Lho nestaken jauh monggo kok ora bulo dherekaken. Ayo sedang Dimas kadhahipun Kakang Garwaruci. Jagat wasisan Ngubatara wayang tur jagat. Yayi Jaya Sudirga apa Kakang Jaya Lengkara? Sawetara pun Kakang lan Siadi nggone ngrenggani negara Pulung Gedhah Kencana. Nadyan ratu kembar nanging saka pangrasaku nggonku gula wentah kelawan para kawula lan para nayaka Punggawa. Durung katon bener lan durung katon bener. Mula ora aneh yen to negara Pulung Gedhah Kencana kuwi rinasa kadang kala tentrem nanging kadang kala ora tentrem, kadang kala katon rukun nanging kadang kala ora katon rukun. Kabeh mau ndadekake bingung penggalipun Kakang Jaya Lengkara iya. Semono uga aku kok bingung rasaku nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Gedhah Kencana. Nadyan alindraning kembar Kakang lan aku nanging wedine kok kaya tumpang suh. Nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Gedhah Kencana. Yayi. Siadi ora ngerti apa ingkang tak tindakake. Nalika dina ingkang kepungkur pun Kakang nglakoni sare naritis sesemek Randajamala. Abebantal Bata Sarimbak. Panjen pun Kakang sengaja ora nganti lawan Siadi tak kanthi laku prihatin merga supaya meleng ciptaku, supaya manteng pangestiku. Jroning aku nglakoni prihatin mau jebul ana dewa ingkang paring wisik kelawan panjenenganipun Kakang. Yo, Kakang piye? Negara Pulung Gedhah Kencana kene bisa ayem, tentrem, kuncara handayeng bawana. Kondhang kalukeng ngerat. Jagat persasat kebrebeken marang ngumandangi negara ing Pulung Gedhah Kencana lamun negara iki kudu ditumbali. Kakang paring dawuh kudu ditumbali apa kudu nganggo tumbal satu wana. Sartane apa ing dikersani dening Kakang Jaya Lengkara dudu babakan kebo, sapi lan satu wana dudu. Nanging manter sabdaning dewa ingkang dak tampa negara kudu ditumbali wujuding menungsa. Ya mung menungsa mau kudu mapan sarta golek ana ing tanah Jawa. Bodine sabdane dewa ingkang dak tampa menungsa kudu dadi tumbal mau. Derajate dudu derajat Nalindra Satriya Brahmana dudu. Nanging derajating Panakawan utawa derajating aceplik wong loro saudon telu saurupan. Nadyan kuwi derajating wong loro saudon telu saurupan nanging pancen dadi keparenging dewa dadi tumbal.
lan dadi sarana tentreming negara ing kula Gedha Kencana pun Kakang ora bakal wegah. Kanggo kamuktaning para kawula lan tentreming para kawula apa ing dadi dawuhing para dewa bakal sembadani. Wondene dawuhing dewa ing cetha tak tampa ingkang kudu tumbal derajating Panakawan mau ya kuwi wujuding Panakawan ingkang pawakane sarwa dawa. Kuwi lha dalan. Pawakane sarwa dawa ya pancen mengkono. Kapernah Panakawan kasatriyan Madukara abdining para Pandhawa wedine wujudane aku durung ngerti. Mula Yayi gandeng iki kanggo kamuktening para kawula katentreming para kawula aja wegah. Siadilan pun Kakang nyabrang samudra gedhe mung butuh prapteng ana ing tanah Jawa. Sawise prapteng ana ing tanah Jawa digoleki menyang ngendi menungsa ingkang wujudane sarwa dawa mau. Yen wis ketemu dibonyong marang negara ing kula Gedha Kencana tatekke tumbal dadi srana tentrem lan juwananing para kawula sanegara ing kula Gedha Kencana Kang Yayi Jaya Sudirga. Cumangkah kanggo sesumbar Lindho bumi kunjing kumaludha kundur ketuk Lumembak penyu kanggo mambang ing bong wadalan yen to pancen kaya mengkono dawuhing Kakang Jaya Lengkora ora bakal bisa selak amung mastuti dalem marang dawuhing kadangku tuwa Yayi aja nganti Purwadya Bala mengko mundhak ngutawatiri lan gawe hojati kang padha weruh mula siadilan pun Kakang dhewe ing budal ana ing tanah Jawa yen pancen kersaning Kakang kaya mengkono aku mung kari manut pati wonten timbalan tunggunen negara ing kula Gedha Kencana nuwun ngestaken nanging lajeng kundur Paduka sinuwun benjang kula baca mbok arep-arep bali ning panjenengan ingsun yen wis rampung perkarane lan bisa entuk gawe panjenengan ingsun bakal kundur marang goreng kula Gedha Kencana namung sembah kula ndherekaken Jengkar Paduka Gusti kula kekalih mugi-mugi pikantuk damel saged ambuyung tumbal dados sarana tentreming para kawula sak kula Gedha Kencana Yayi Jaya Sudirga ayo mangkat dina iki Kakang Jaya Lengkara ndaturi tindak dhisik aku tuwun tak tindake Kakang Jaya Lengkara Yayi Jaya Sudirga yo Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lengkara piye eling-eling pun Kakang lan si adik kuwi biyen rombongan tarik iya Kakang mula pendak-pendak mlaku menyang ndi wae kudu jejogetan iya Kakang ngambah Dirgantara goleki menyang ndi dununge wong kang pantes dadi tumbal ya yen pancen kaya mengkono Kakang ya tak dherekake supaya enggal prapta ning tanah Jawa katon ngarep iki wis samudra ingkang ora katon kaya ora ana watese nang nyabrang segara iki wis dadi jalaran ngene prapta ning tanah Jawa Kakang Jaya Lengkara tak dherekake ayo Yayi Jaya Sudirga tak kira tak tinggal lunga ning Darawati iki kowe wis siluman. Aku ya isih tenger-tenger ning peturon tanpa wah ge ambune pesinge kaya ngene. Kuwi gek ora mentas kowe iki. Monggo ning jero omah ki ra eneng wong lho. Bojomu ya ora ngladeni kowe wis jelek mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem. Dikon maem ya ora mangan, dikon ngombe ya ora ngombe. Monggo sing gaweke bojomu kraya-raya anggere esuk tangi masak kowe ora gelem mangan. Lah kok ning meja kok ana soda gembira iki lemu kongkonan sapa ya, Tru? Hah? Kongkonan bocah apa kongkonan sapa? Apa tuku dhewe? Mengko nek ora ana wong kowe iki waras. Nek ana wong masuk angin. Tak ombene ora aja ngundak. Petrus saya lara. Sakit, Tru. Pirang-pirang dina ora nyambut gawe. Waras ya, Tru. Iki aku mau wis ketemu karo Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Wis aku wis ngomongke nek kowe iki pengen nagih janji karo panjenengane. Ning Tru. Kowe krungu ta, Tru? Diwat aku ngomong oke-oke kowe ora krungu. Amos pra. Ki mau Sri Prabu Prabu Sri Bathara Kresna maring dawuh nek
Ngendi kuwi jenenge? Ndarawati ki koncatan pusaka. Ya kuwi senjata cakra. Nah, Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh omong karo Petruk. Nek Petruk iso ngaturake senjata cakra bakal dipek mantu ngono kuwi, Truk. Nah, kowe saiki nek lara ngene arep goleki senjata cakra piye? Apa ngongkonan aku meneh? Atur sikilku dik lagi wetengen. Kon mlaku terus kaya ngono ngrekoso ta uripe? Truk, piye? Iki aku wis dikongkon karo kowe wis manut lho, Truk. Saiki kowe omong. Omongan ndak engko ndak. Apa jenenge iki nek ora gelem omong ya lara ning terus ora bisu ngono iki, Truk. Sing kene iki sing bingung rasane. Watuk to, iki kan omong ayal kok ndak watuk. Omong apa? Apa sate brutu apa ya? Nggo nambahi kekuatan terus. Kowe sing lara aku rasane kaya semplah apa bebayuku terus, kowe iki jan bocah. Apa ditembangke apa piye? Heeh, ya ngono apa? Piye njaluk apa? Lagu apa? Engko tak pejetke. Kaya ning Hiperbok wae. Kowe tau rono kok nek wis. Mulai kaosku tak celupke sik. Lah konang. Wis saka prapatan wis tak copot kaosku ayo. Ayo tak terus. Ora mbok ora meneng wae ana eta terus omong apa ta apa. Wah ya suaramu wis kaya ngono kuwi wis parah banget apa piye apa telake wis ketukuran jamur apa. Kok suarane kok esek kaya ngono. Matur nuwun ya Kang Guru. Dadi padha-padha. Sinuwun Durawati. Ndika piye? Kowe kon goleki senjata cakra. Senjata cakra lunga. Heeh. Karo sing wedok wae. Wah, kowe iki lara kaya lucu. Wah. Tendang sisan kowe ora. Senjata cakra iki pusaka, Tong. Tangtir tong kadang Petruk anakku kok. Guys tangi. Ayo gara-gara ya. Aku ora kuat tangi. Piye? Lek kabulan. Ora gelem tangi dicotot apa piye? Men tangi. Ora sembrono iki. Agene iso guyu. Kowe lucu. Masa kowe lucu ra entuk guyu. Tae kaya ngapusi Petruk ya atine ngapusi ngadi-adi. Plotroke kathoke Gong ya. Aja wong loro diplotroke kathoke. Engko nek nutupi nek dhewe langsung ngene berarti waras. Nek dhewe langsung ora ngene berarti ora waras, ora sehat. Tembake apa piye? Ora ketang pisan tembake ya, Terus. Karo nggo tombo sayah. Wah. Tembake sing kepenak. Njaluk sinden sapa? Iki kasete wis tak tumpuk ning ngarepku iki. Halo. Iki ana gambare Tatin. Lagi umbah-umbah. Tatin umbah-umbah kok nggo gambar kaset VCD. Ana gambare Ayu. Lagi ngeplaki bodone. Milih apa? Milih sidane sapa? Komplek ka iki. Lho iki sing nomor 3 gambar Ika lho, lagar padus. Setel yo Kang yo. Nggo menawi sine pas adus.
Buka meneh sing nomor 4. Lho iki ora Mbak Ria iki. Nganggo androk. Apa? Wah ya ora. Wah, nganggo tank top. Wah, iki buka meneh iki lho. Agnes iki lho. Iki anting iki lho, iki anting. Wow. Wow, lagi ngercoli kayu. Gila, lu anak meneh gila, lu Prastiwi gila, wah gleleng, wondroke kedawan. Perang serah lemah kaya kuntilanak. Milih siapa terus? Milih siapa? Ayo milih siapa? Aku sesek yang garing. Tapi ya dipateni apa ya? Kok ngewoke lho. Angel jaluk-jaluk. Tak kirim lagu men kowe anu men kowe waras. Sapa sing lu nembang? Kaya Mbak Ria lu nembang Mbak Ria. Diaturi nembang. Nah, men komplit niku ndak dikira Mbak Ria ngatur ki apa men Petro iki lho, Truk. Apik iki, Truk. Ayo Mbak napa nembang? Klasik kenge, ajar klasik nggih mboten napa-napa. Kaya kula wingi bar perlu ajar ana apa jenenge nganggo larasan nemro malu luci nemro. Mangga. Niki napa niki, Pak? Napa? Nek kok ana suarane. Ha iki tip nganu kok rekaman desa kok iki dadi. Iso omong-omongan barang. Kersane napa panjenengan ngaturke napa mboten pripun-pripun? Kurang ngaturke apa-apa Kang. Iki marusi ben ora mengenal dapurmu. Lara ya lara ora usah trewet to. Engko disuntik ya, Truk. Ngomong kanjarane aku mesti Kang. Oh calanan kok wedi karo suntik dene aku nek nyuntik sregep ora jama-jama. Oh, ora. Ora berbobot. Apa, Mbak? Nyuwun tandha mata nggih. Waduh, tandha mata. Matane gareng kira. Wis mulih ya, mulih. Tandha mata. Ya. Indonesia. Senes. Itu kuwi. Senes. Air bitan. Di sana tempat lahir bitan. Ya. Mangga. Dipun bawani napa mboten? Derek. Bawani ah kaya. Sampeyan sing kit wau dereng nembang dhewe. Panjen tak. Apa teh? Pripun? Di imbu dienggo gara-gara jebul Petro malah lara. Engko rak mateng. Napa? Mengke rak mateng. Mateng pripun? Lah timbu. Wah. Nah, kit wau pun mateng. Mangga. Biasane mawon nggih. Nggih, Pripun? Oh, nggih, mboten napa-napa. Menika para penonton niku tak suka buak mencep-mencep ya. Nyuwun semanten jumeneng. Edian seragame putih kabeh kono kae lho. Niku kursi. Oh, kaya ana ndase. Bul kursi. Wis mulai sak karepe dhewe kan. Ya kewe Mbak, monggo. Nah, lah iso. Iya. Lho, enten napa to, Pak? Mboten napa-napa lho, sedo. Kok kados manuk? Hah? Kados manuk terus do. Keplok do. Wih, ngoten niku. Meneng ki mau. Ora tau weruh wong. Bismillah. Niki mengke dibantu nggih. Nggih. Mengke tak berke Napa? kepolisian iki wong pambian. Lajeng ditangkep napa? Mangga. Sinawang datan boseni nyawa
iki kok ana cakepane wong bagus cangkem. Senes. Lambemu abang kok cangkemmu abang. Rekoso tak lakonane angger aku entuk nyawang wong wedok. Mas Gareng. Mosok kula nggih wong wedok ajeng seneng wong wedok. Mboten, Mas Gareng. Niki tembange kok malah saya ngires-iresati. Lho, lha pripun to? Aku ki lagi kasmaran karo Wrantawati, Mas Gareng. Kok malah tembange kaya ngene. Cocok berarti. Cocote sapa? Cocok. Cocok. Oh, kok rada sulit. Dugi mrepun niki mau. Sampeyan senengane lali kok mula sune darane diapalke. Dadi nek bali dhewe iki ngerti darane. Wong bagus cangkeme bisu. Wong bagus. Lambene bar dijotosi wong. Senengane nganu sing ngrebabke nyaut-nyaut e. Kaya cari perhatian ngono lho. Lambene abang. Wong bagus lambene abang raine ireng ayo. Terus dadine pripun niku? Kaya sogok telik. Yen mati aku wis kurup angger aku entuk madang. Lah pun dereng. Nyawang napa madang? Nyawang. Angger tresnaku mbok tampa Wrantawati. I'm still loving you. Petro. Dapure kok sandal jepit ngono. I'm still loving you. Ayo modern kok Petro saiki. Mangga. But I have you. I need you. sias boten iki. Sias-sias Mbak. Wah. Mbak Ria Rasido adus. Ora nggon kaset kok nggon kaset. Apa yo pengen ndelok napa? Mboten. Kur geger wae. Arep ndelok aku. Neng pengen. Mboten ndeloki malah ora jos. Ide. Suasanane iki beda. Yo. Aku dadi galong. Tandha mata wanci esuk. Men do rembugan sik tandha mata to. Heeh, tandha mata. Iya matamu kuwi lho. Mbok Ben, modar Mbok Ben. Genah mau iso pesen apa jenenge iso pesen soda gembira barang mau mergo kowe mesti menyang dhewe kowe. Nek ora ana wong iso jajan nek ana wong kok iso kok gering ora. Nengke wae yo. Padha obong wae omahe ora iki. Omahe Petro karo diobong men modar sisan wong kok alemane ra jama-jama ora. Anggere bapak teko mah tak laporke kowe. Tenan asli aku wis ora bakal wige ringo-ringo. Petro aleman, Pak. Ketoke lara ning aleman. Mergane ngopo? Ngene. Men bapak sing
nengahi perkarane Petruk. Janeng yaneng talaga. Barine tangga teparo sing nganti tekan talingane bapak. Petruk lara. Lah kok iki wis waras. Bareng wong tuwa teka iso tenguk-tenguk. Kowe lara apa ngopo? Matur bapak. Nala Gareng piye? Petruk pun bloko kalih kula, Pak. Bloko perkara apa? Jane piyambakipun menika mboten sakit. Ning pancen gugat istilahe. Gugat karo sapa? Kalih Sinuwun Ndarawati. Lah sebabe Petruk tau tadi dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Limasada badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek Ndarawati niku duwe putra Dewi Marantawati. Sinambi neter ketrimaning urip, Petruk kepengin nagih janji Sinuwun Ndarawati. Mbok ya wis Petruk, kowe iki mung drajating wong cilik. Kowe iki mung Panakawan. Ora usah dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula mung kepengin ngugemi panjenenganipun Sinuwun Ndarawati. Malah Petruk wis utusan kalih ingkang putra Nala Gareng. Kowe diutus nang ndi? Wonten Ndarawati matur wigatosipun ning Sinuwun Ndarawati nggadahi pepanggil rerubuh. Nggadahi syarat. Lah, syarate apa? Setunggal. Menawi masuk kantor mboten kenging mawi kaos. Ora tak gawe kira mripate. Sampun kira, Pak. Setunggal Petruk kudu iso ngaturake inggih menika pusaka Ndarawati sing ilang. Niku syarate saka Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Semareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Lah kene wis entuk laporan saka kakangmu Gareng sing kraya-raya wis sago dadi dutamu ning Ndarawati. Lah saiki rak mung kari kowe to Petruk. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus kelekaran ning kono kuwi ora bakal kelakon penjangkamu. Nek pancen Sinuwun Ndarawati kepengin kundure senjata cakra. Turta kuwi dadi jalaran Sinuwun Ndarawati bakal maringake putrane marang kowe. Nek cara aku ya neter ketrimaning urip. Nodi ketrimaning urip nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat. Mesti ora kurang jalaran nggon entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu, Marantawati dadi jodoh daumu. Nadyan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk. Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir, kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi Petruk. Klepat lunga ya Petruk, Pak. Wis ben lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora budidaya, nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Budidaya ora mung enak-enak kapenak. Ngenteni tekaning kanugrahan dinten ana kanugrahan iki nek ora digayuh ora bakal teka. Nggih. Wis ayo ning negara Ngamarta. Perkarane Petruk. Ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk. Nggih, Pak. Sithik ngendikane bapakne kok nyocok ning ati. Kaya iso gugah karo rasaku nggonku budidaya. Lah bener ngendikane bapak. Nek ming tak tinggal kelekaran ito-ito aku lara. Nganti anggere esuk aku nyumet anglo tak keke ngisor tempat tidur men awakku krasa panas. Menek demek aku dongkarani aku lara. Lah nek tak ngonone terus ora bakal kelakon. Yo golekane. Ning yo nendi udan ora kowe. Coba. Monggo senjata cakra iki pancen ilang tenan goleki pusaka iki nek ora pancen wong pinter pancen penwasis
ora glakon penjangkaku ngesti karo Purbaning Hyang Mahanasa. Purbaning dewa nek pancen Petruk dadi jodoh dhawuhe Kurantawati mesti dewa ngewangi karo Panakawan. Mangka anggro sesumbar lindhu bumi kunjing kumaludha guntur ketu kenceng marujaya pak pong buk bolong kali cuthe nyamengawe. Petruk Bu Kulon Rada ya ulun ingkang prapta ning Janaloka. Ulun ngerti sambat kita. Nggon kita pengen nagih janji kelawan Nata Indrawati kapireng dening Purbaning Hyang Mahanasa ya Sang Hyang Manikmaya. Tumulin uding lan panjenengan ulun minangka duta supaya merepi kalan jeneng kita kula Petruk Kantong Bolong matur sembah nuwun Bu Kulon. Ya. Uruhanori, Uruhanira. Uruhanira Petruk. Yen ta ulun prapta ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa Bu Ulun? Kita bakal ulun paringi pusaka. Ngaran Parisuli. Suli bambu. Ora sembrono. Parisuli iki pusaka. Iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu karo senjata cakra. Caranipun nek wis ulun paringi Parisuli iki mlaku mangidul bener aja menggok aja nganti kita tumoleh terus ngidul terus wila tekan marang Kusuma Pikulun res ora sembrono kita iki syarat oh nggih matur nuwun kaparingana Pikulun ya Petruk Kantong Bolong nyuwun pangapunten Parisuli napa bonsai? Iki Parisuli dengkele atos lah. Kita ya aja ngawur iki Parisuli. Inggih. Wis mengko yen bisa kita gunakake nggon kita bakal ketemu harus njata cakra. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya. Lajeng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petruk. Nggih. Kula tak melampah ngidul menika mboten menggok. Aja menggok pesta kita bakal ketemu srana. Nggon kita bakal kasempatan panggayu kita. Matur sembah nuwun. Sing ati-ati Petruk Kantong Bolong. Kakang Semar tiwas keporo kebeneran dene Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngamarta. Kakang Purhanira yen to dina samengko Ngamarta nedheng Poncatan Yoni. Ya Dipa. Mula wektu dina iki gandeng kowe minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Mara kangge padhangna penggali mbarep kakangku sarta kahanan negara ing Ngamarta. Enten apa, Gus? Kekilapan apa Kakang Semar teka dadak dangu marang Puntadewa? Mangken wiyen. Kula niku namung abdi, kula menika namung batur. Kula mboten damang, kula mboten dong. Sing dikersake sinuwun Punta menika menapa? Kakang Semar dadi Wruhanira Kakang yen to Ngamarta Poncatan Pustaka Jamus Myang Jimat kelima sabda Kakang. Sarating pandang sumula amadangi troning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang Dyah Manahengkung praptaning iki lunah lala garing dumraja tanpa larapan. Langit gelap-gelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung nungo garing melayu-melayu matur Ndara Puntadewa sewu lepat diagung pangaksami nedhengipun kula dijagi wonten alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa mboten kanyono-nyono wonten Alindra kembar ingkang ngamuk sulom tanpa nirba-nirwikara ngamuk punggung wonten negari Ngamarta Kakang Semar Ndara Werku Ndara Janaka
Mang pethuke mbok menawa niku dadi jalaran sampeyan pinanggih kan pustaka Jamus Klima Sada. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lenggara. Miturut kabar sarta wasitaning dewa ingkang tak tampa, Panakawan iki kudu dadi tumbal mau sayekti mapan ing negara Ngamarta. Iki wis tekan papan pernahing negara Ngamarta, ora padha duduke diamuk wae Kakang. Ayo Yayi Jaya Sudirga. Satriya bagus. Panah Pandhawa Raden Janaka sapa? Jaya Sudirga. Jaluk abdi Ngamarta ing pawane Sarwadawa ora bakal tawene akeh lakon tinjung akhirat. Pripun Ndara? Ratu kembar nyata digdaya. Ngisih siyung aku dicokot Kakang Semar. Awakku krasa ora duwe kekuatan. Pancen ora sabaene. Awiden golek wong sing iso ngalahke ratu kembar nika. Sapa? Apa sampeyan mangetutke laku kula? Petro cah edan. Kowe mau ora takon mlaku ngidul to? Aku ngalor sik, Pak. Kok ketemu nang kene? Lah ya ora ngerti kaya. Mbok menawa keparenging dewa ngono. Kowe piye lakumu? Ketemu pukulun Bathara Narada. Ketemu Narada? Heeh. Terus diparingi pusaka. Mbok pusaka iki gunane nggo ngopo? Kowe diparingi pusaka karo dewa. Pak. Pusaka kuwi gage gunakno Petro. Iki eneng pigunane. Pigunane apa? Ngamarta diamuk ratu kembar loro. Pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake ratu kembar loro kae. Pengestune, Pak. Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lenggara. Iki menungsane. Ana menungsa pawane Sarwadara, irunge dawa, cangkeme dawa, tangane dawa, wudele dawa, sikile dawa. Mbok menawa iki kudu dadi tumbal negara Pulung Kedah Kencana. Ora sakakan gunung tanpa guna. Dirangket menungsane. Dadekke bekakak ning negara Pulung Kedah Kencana. Mangke riyen. Mang bekakak Petro. Ning carane sapi dijagal sik, Mas. Ora mung waton dicekel. Nek sapa dicekel? Sampeyan iso mateni Petro sasane Sandara Langit. Wah. Candak dadi tumbal, candak go ning negaraku, legane atiku. Dewa jebul maringi dalan karo aku. Mir. Semir. Reneo. Mati, Pak. Ilang wujuding Ratu loro. Wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Klima Sada. Nah iki senjata cakra. Iki sing tak goleki. Iki aku bakal dadi mantu ratu. Waduh, gleleng Petro iki. Wah, saya sombong kowe asli. Kowe iki kerewe sombong kok. Apa meneh sugih. Saya ngewak-ngewakke tenan bejane dewi-dewi kok, Gong. Petro, pustaka Jamus Klima Sada ndak suwun. Monggo ning Senjata Cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Karo sapa luar dialog sapa luar dialog. Kancane iki dingengei kok. Ana wae dikeki. Anggere ana sing dudi foto. Lho, wis tau aku. Ya. Cilaka carane. Wah, pahit. Ya wis pustaka Jamus Klima Sada wae. Nek Senjata Cakra kula sing balekke mawon. Wis yo, Pak, nyuwun pangestu. Aku tak ngatur Senjata Cakra ning negara Ndarawati. Pancen cah. Ki nek ketrima ya ngono. Pengen rabi anak ratu kok kelakon. Wah, jan gleleng. Tru aku adimu lho, Tru. Ndung apa? Aku ya ning mlebu metu Ndarawati ya bakale bebas wong kuwi adimu aku keluargamu. Ora iso. Sok aku nek dadi mantri Ndara-Kresna pangkatku tumenggung. Wah, ideal. Tak kongkan-kongkon.
Lah masalah nek susuke tak pek. Oh. Anggepe apa aku kowe? Aja susuke dipes mongko akeh susuke karo ning tuku. Anggepe sak pinake dhewe. Wis ya panyun pangestu. Aku melu Petro. Petruk sowan nggih sinuwun. Lho. Ngesta pusaka Ndarawati nggih. Netepi pangendikaning Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka Senjata Cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Prantawati. Petruk dalem pusaka tak suwun. Mangke riyen sampean kudu ngendikake. Petruk kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke. Petro, pun nggih pun. Semahku iri ya, Tru. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Prantawati. Edan. Enom banget lho, Tru. Oh iya men. Ayo tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iya. Iki calon bojoku kok ora tegel iki. Wis separone umurmu ya, Ben. Ora urusan. Ah, yo ngene iki bejane. Edan enom banget. Wah, edan. Aja ditritani ya, Tru? Yo. Aku ditritani, heeh. Di videoke sithik, moh. Di videoke. Moh ora sawerna-werna ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyen, "Iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku." Larak ngaten. Monggo. Prantawati wonten dawuh jumbuh kelawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya. Bojomu Petruk mboten menapa-menapa Rama. Kula pikantuk Kilurah Petruk menika rumaos kula malah memanjang dhateng umur kula. Sebabe Kilurah Petruk menika gampil gecul tur yo seneng tetembangan. Mesti wae ning ati ayem. Kilurah. Kang wetengku dicekeli, Kang. Apa? Rasane piye, Tru? Wis ngene urung. Aku iki biasane cekeli ngono wis ngono lho. Aku iki kelainan kowe. Ora wae ora. Brambang lanang iki ora. Bawang kok brambang. Ora. Dan Petruk ketrima tenan. Kaya Prantawati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye. Hei. Ora ngawur. Kok njur apa-apa arep dipek apa-apa arep dipek. Petruk piye? Nggih matur nuwun dipun paringi bebungah adus mekaten. Ya wis, ora nang kene le do gocek-gocekan kono ning mburi kono. Temu ndi? Nang mburi. Lah iki mantuku Ndarawati ki rek ya nggonamu. Alhamdulillah.
sepeda motor Tegal Asih kok kula nggone. Nggonen kabeh. Kula nggone nabrak Bagong. Iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ha iya. Diajeng kula wonten dawuh Ki Lurah. Kowe menurut kowe kok? Heeh. Saka ngendi sih? Iki lho pasuryane ayu kabeh, rambuté janges ireng, alise kandel, wah irunge mancung, lambene abing kayak kene iki. Aku njaluk, wes. Tuwekan ora. Monggo Ki Lurah mancing wonten ing taman. Taman Pintar. Mboten. Mancing wonten ing Taman Sari. Kowe jagon. Direkamke suarane terus. Agak. Suarane kok direkam ora. Wedian. Tesih gadah putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jodoke biawak mburi sampean dasmu kuwi. Amplong mencelak lho. Kowe ditawani kirek. Ya wis kudu nrimo angke bejane dhewe-dhewe kok ya. Kowe ngopo Gong usul iki? Adelok kanan ndara wae ora iso kowe iki abdi kok. Aku adimu lho terus kulawarga. Minggir tenan minggir. Terus lek ngrungake iki ora nggo sikil. Kok sombong banget kok kowe? Nggih, aku arep dahar. Dan iki ingkang semene iki nggo kowe. Menika kagem nggih Lurah Petruk sedaya. Waduh, aku ceker terus. Emoh. Meng ceker. Emoh. Duduh. Emoh ora entuk. Engko wae nek sakut bamaem nek gari balung krokotone. Yang ngisor kursi ngono kuwi ling rokoti ya. Iya. Semangkean tenan terus kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkire sapa diajeng? Menika cangkir panjenengan kagem munjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan. Tenan. Iki kamare sapa? Kamarku. Waduh. Gong ora nggo mlekar ngono kuwi ta. Nyoba kasur aku. Oh, kasure jeneng ora usah dadak obah. Kuwi obah pisan kentul. Saking apike kaya.